Bali tuku bagor karo pake langsung masak mangut. Sore iki kulak bagor karo pake. Iki nglewati alas karet, engko yo ana alas jati barang. Mergone sesuk-esuk bagore wis diecer nggone sing do opek kapuk. Saiki lagi musime panen kapuk randu gawe kasur. Daerah sampean kapuk randune tasih diopeni napa mboten? Mbok menawi mboten enten sing ngopeni, mang diopeni, mangke kula tumbase. Singkat cerita wis tekan nggon sing produksi bagor. Lah iki mbuse malah nyakar-nyakari bagor, lucune ra umum. Lah niku pake nembe milih-milih bagor. Rampung sing milih langsung urusan administrasi. Dan niki mendhet kalih bongkok. Jane meh tak tekok ngarep, tapi ora kamot. Ya wis terus ditekok mburi, engko dijagani pake. Langsung jeriantal alon-alon, soale dalane tasih lemah mbek krikil. Nek banter-banter ya pake sampeyan kejengkang, kayane sing gocek ya weweh tenan. Iki wis ameh tekan omah. Langsung nyiapke bumbune. Bar tuku bagor kemau ya mung nyopot jaket langsung mangkat nek pawon. Langsung tandang gawe ngulek bumbune brambang bawang lombok, miri, kunir, jahe. Sing ngulek bumbu wis rampung langsung dimasak. Kabeh bahane sampun kula kumbas danten. Dedek geni. Nek dedek geni nek pawon ngene iki paling gampang nggawa kayu pecelan. Langsung numis bumbu aluse. Godhong salam, godhong jeruk, irisan tomat abang. Tawenehi ndok glundung, tahu, lah iki mangute. Seasoning uyah moto gula Jawa. Terong ijone sok nek wajan. Tutup sauntara. Nek teronge wis rada medhok langsung disok santene. Inci pisik mbok menawa ana sing kurang. Gandeng wis mateng, gage-gage maem. Niki wau pake sampun kula pendhetke. Lah nika wau pake dahar ngajeng pawon. Bismillahirrahmanirrahim. Sore-sore maem mangut sego anget. Matur suwun sing sampun mampir teng video kula tak lanjut maem rumiyin.